Jenenge sapa ndhisik? Kae sapa jenenge? Ambo. Anakku jenenge sapa wae? Kelingan apa ora? Ora kelingan. Ora kelingan. Dari bong lor. Wong ngelor. Jenenge Reta, Mbok. Udu. Uduk Reta. Kok nang apa tuh ngomong untuk Reta, orang aku sih ngomong ki Reta. Nih jagunge. Gua ae jagunge. Gua jagunge kayak aku kabeh. Ngomong Reta ngono. Udu Rita. Tuh. Reta ngono. Nyong sapa nyong? Nek nyong sapa? Nur opo. Oh ya wis, dene kelingan nek nyong. Ya wis lah sing penting karo nyong ora lali. Kene kowe pesone nang ngono. Tolong. Sing nutup sing rapet oke lah Reta. Sabar. Oh yo yo yo. Ki padha ae darah tinggi kabeh kok wong-wong ah. Lah apa dene sira ora ngerti le nutup koyo Mbak Samini loro ngono. Aku ora kanca sih. Karet mana sih karet panas pol? Ora ndek karet. Kok tak cukup ki nang anu nang Wis ya, dinge siji ya. Wis ya. Hmm. Wis ya. Heeh.